Ayo nggo dagelan ki ngene iki kok ya. Piye ya ora krungu kuwi ya. Iya. Krungu ya, Mas. Wingi jagongan karo aku ana swara bledek banter banget ya iso komentar. Bledek sakniki lirih-lirih ya. Sing wingi ning kata. Wayah. Nah, ngandel ora. Waduh. Lah kaya omong Ora wae kok. Pak. Waduh. Ayo nggo dagelan ki ngene iki kok ya. Senengane do mbedhek. Iya. Kenang keng napa? Keslamet. Napane? Rambuté alis ku lho mak kritik-kritik. Oh tak kira nganune. Oh kuwi cangkeme elek to. Napa lho? Nganune iki diomongke. Lambene. Sing jeneng nganu kali basa Jawa nganu iki penonton pikirane wis tekan ndi-ndi. Dikerok apa? Ha iya ben sak karepku arep tak kerok sak karepku ora sak karepku kok. Wong gonamu tok keroke ora ngomong aku kok. Waduh. Dikerok apa? Ha iya ben sak karepku arep tak kerok sak karepku ora sak karepku kok. Wong gonamu tok keroke ora ngomong aku kok. Landi aku ora ndek brengos kok. Ayo mak aku ngomong kok. Waduh. Ayo nggo dagelan ki ngene iki kok ya. Senengane do mbedhek. Iya. Kenang keng napa? Sing wingi ning kata. Wayah. Nah, ngandel ora. Lah ning ngomong apa? Lho, lah aku muni lah iya ngono kok ae. Napa nggih? Ha iya iki bosok. Ono ne Ciroko. Sekarang sing Mas Geter. Iya, Mas Geter. Lah napa nek kleru? Apa iki ndak ora iki? Piye? Piye ngopone? Ngomong apa? Aku kira ngomong apa-apa meng gawe wis gek dimulai ngono kok, wae. Pritenan nang tasih Apa-apa meng gawe wis gek dimulai ngono kok, wae. Lah kaya omong Ora wae kok. Dan iki nyumetreke rokok iku angel ra jamak-jamak. Kene tak sumetke. Pak, waduh. Ayo nggo dagelan ki ngene iki kok ya. Ayo nggo dagelan ki ngene iki kok ya. Senengane do mbedhek. Iya. Kenang keng napa? Keslamet. Napane? Rambuté alis ku lho mak kritik-kritik. Oh tak kira nganune. Oh kuwi cangkeme elek to. Napa lho? Nganune iki diomongke. Lambene. Sing jeneng nganu kali basa Jawa nganu iki penonton pikirane wis tekan ndi-ndi. Ha salahe Mula aja sok nganggo tembung nganu. Lah apa? Ayo tak kira nek brengose upamane ngono. Ora ndek brengos kok. Ana wae kok mengrung tukul. Dikerok apa? Ha iya ben sak karepku arep tak kerok sak karepku ora sak karepku kok. Wong gonamu tok keroke ora ngomong aku kok. Landi aku ora ndek brengos kok. Ayo mak aku ngomong kok. Ora ndek brengos ya ora tak kerok. Ya ora. Iya wis senengane. Aku rasane kaya omongan lanang padha lanang ngono lho nek dadine. Ben ngapa nek dikerok? Ya ben apik, bagus kaya. Kene tak semetke. Gah. Lah ngapa? Mos. Gah ora. Mar tok nyunyukke cangkemku mesti. Gak ngerti. Ya mesti. Nun sewu Pak ngono iki. Oh. Iya. Ya. Biasane teng latar kula. Oh. Edian ora. Iya, nekat. Lho, Lah napa to, Pak? tegese le olahraga ki nang latar lho. Olah swara olahraga. Iya. Monggo. Nyingkar nyingkur. Ya, engko cecak rawane Prastiwi. Oh iya. Sing pinggir dhewe kae. Oh, ae cecak rawa. Kok ngono kok cecak rawa. Kae pleci. Ning cerewet ora. Pleci iki nek cucuke gelem mangap nek ngocah malah wah wah. Ya, mangga. Nyingkar nyingkur. Jos Mak. Wah, wis piye pokoke piyaine ya ayu ya ming dedeg piadeke ra patek dhuwur. Iya.
Semampai. Semamblek. Semampai. Nek carane kendaraan iki ya Jimmy Jangkrik. Iya. Jimmy Jangkrik iki buane gedhe, nggo mlaku oyak ngono. Iya. Lah niki bane nggen pundi ta, Pak? Oh ya engko tak duduhi. Oh. Sesuk tak duduhi. Iki lho, ngono wae. Ya, rasa perlu tak takokke engko tak kandhan. Nek cara roda loro, iki sing roda loro ki Astrea Star. Oh. Astrea Star mesin silver. Wah, tanjakane kuat tur ya irit. Heeh. Nek cara buah iki melon. Oh iya. Melon mateng kuning kok sigar buahnya langsung metu mak piyoh. Iya. Ya. Wiwi. Pak Gatot kula ra iso meneng Pak Gatot. Kowe pindah sik kowe. Anti sindane dong guyu terus kowe iki sing tok geguyu apa ae? Ora ana apa. Mbok priksa ngono nek edan barang. Iya. Wiwi tane Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkur. Ya karo nyingkar bareng. Kaya cengkoke tatin kae lho. Muten Sesawangan lelampahan menengo to, Mak. Sindenku sing cilik-cilik ngene iki mbok sekali-sekali kowe aja menyandang Jawa, Nes, nganggo klambi SD. lah Lho kok tak akokke anak kecil ngono lho. Niki lho, wonten anak kula terus SD, suarane apik terus tek. Ayo nak nyanyi. masa anak kecil, Pak? Ayo engko di nganu apa jenenge digawe sing ora ketara. Di planet nggih. Hah? Mbok nek kuwi aku ora ngerti aku. Lah pripun to? Ya main ketara kaya bocah cilik ngono lho. Iya, kowe ro Prastiwi. Heeh. SD kelas 5 ro kelas 6. Iya. Iya. Aku malah timbul ide lucu lho, Nok. Iya, suatu saat tak anake kok. Penabuh nyandang SD, sinden nyandang SD. Iya. Ora apa-apa ya, Mak. Ora apa-apa. Sekali gawe sensasi. Ya. Lah dalange nganggo klambi pramuka. Wah iya. Jos wis. Pentas dalang bocah. Diiringi anak-anak SD. Iya. Sing rasa melu sik iki. Ha iki untune wis entek. Atene penonton ku SD kok ompong. Nyandang kaum. Iya. Iya. Nggih, menika Mas, sapa asmane lali aku saka PWKS Jabodetabek kok tekan kene. Ya, kuwi nganu kok ya daleme nang kene. Mas Prapto. Mas Prapto. Iya. Mas Prapto guru bahasa Inggris. Iki senengane nek omong matur. Guruku bahasa Inggris jenenge Pak Prapto pian. Wis sedo, kae rasa tok eling-eling. Iya. Ngono ya, Mak. This is on the table. Iya. Table kok table. Aku mbiyen nek maca ngono kok this is a chair. Car. Terus kon metu aku. Iya. Pepet esuk mayang ora nggo Inggris kok aku. Iya. Ora apa-apa ya, Mak. Matur sembah nuwun tanpa Mbak Agnes Sianandasari Nuring Tias. Iya. Kejaba saka kuwi akeh banget nok sing nyuwun lagu lumantar WA. Ya.
padha nyuwun lagu. Ya, matur sembah nuwun. Waduh ana sing ngalem. Ya, wah Mbak Tatin kelihatan cantik. Pakai baju putih kelihatan langsing sedikit. Iya. Asli kira-kira aku. Itu lebih bagus bajunya putih sampai kepala. Lho. Josok ngono to, Mak. Iki tenan kok, Nok. Iya, matur suwun. Matur suwun ki akeh banget sing nyuwun lali janjine. Ya, podang kuning saka Pak Suparjo saka Surabaya. Iya. Matur sembah ayo Mbak Ika Suhesti katuran jumeneng. Ya, Mbak Ika Suhesti nglagokke podang kuning men beda. Ya. Sing biasane Gubuk Asmara ki Mbak Ika iki dilukir. Mbak Ika genti podang kuning. Ya, nggo Tatin. Tatin kok goleke liyane. Ya lali janjine apa-apa. Ayu mengko. Oh, Ayu ki disediani apa-apa oke. Cara Banyuwangi ya oke, cara Sunda ya oke. Ya. Cara apa-apa entek kaya panganan ya bablas. Ya, ora apa-apa. Ya, Nggih. Podang kuning ngono. Mbak Ika saka Tanjung Sari ki no. Iya. Cerak ki Mbak. Heh? Cerak, Pak. Bu cerak mau malah cerak saka kene to ki? Nggih. Ha nek saka Mblekunang wingi kok malah limuni ado. Nggih, Mblekunang. kurang lebih. Nggih sami. Iya ki piyai kene iki sok ora iso dipercaya ya aku ki sok. Lah kok pripun to? Aku nek mandeg nyuwun prisa, Pak. Plosone pundi? Lariku niku lho. Niku kan 2 punthuk. Ah iya. Sak kayange. Iya. Amune 2 punthuk 3 gunung e. Edan kok 2 gunung. Lah bonus to niku. Malah nggo bonus. Iya. 3 punthuk e. Aku ya lek wangsulan pinten punthuk mulai Pak? 3 punthuk. Oh nggih, matur nuwun. Kula biasane ming 2 punthuk aku ya ngono. Iya. 2 punthuk rantek to. Rantek kowe. Yo. Kanu podang kuning. Kawani mboten? Bawani wani ya. Nadyan wujud temong paksi. Yo, nadyan wujude wong peksi. Wong saiki peksi larange ra jamak-jamak lho, nek manuk iki oceh-ocehan iki luar biasa. Cak Rawa wis 12 yuta kowe isih unine sedila-sedila. Cak Rawa. Murai batu iki ming muni sithik wae 7 yuta, 8 yuta. Ngono ya, Mak. Aku ngingu beyo iki malah. Iya. Maune dek rung tak tinggal lunga ya anggere aku teko. Assalamualaikum Pak Sena. Waduh. Beyo bareng tak tinggal lunga ning Jakarta seminggu tak delehke kamar mandi. Iya. Sing ning omah ming bojoku tok. Aku mulai ki ming nyuwara. Kok saged? Ampuh aku dhewe ya pertama ya bingung. Ngirokke apa kuwi? Beyo ki ngrungokke apa ya aku. Angger tak pethet iki ora assalamualaikum ora ming. Nah, bareng bojoku ning kamar mandi konangan. Wah, iki apa? Banter aja Mas. Ngono kuwi. Iya. Nah, ya pancen bener iku mau. Ketoke dubeyo kok kayak wingi ming cilik kok. Aku ki ngetutke bojoku ki malah kaya dikon lunga. Iya. Karo omongan penting ngono kuwi sesuk ki nganu lho Mas gamelane anu. Ya tak tutke iki arep nang kamar mandi aku ning ngarep lawang kae. Mas, mana coro? Ya, tak singkirke terus lawange dinep. Bar kuwi terus ana swara. Aku woi. Aku terus lunga. Bojoku bengok-bengok, "Mas ana kelabang malah lunga." Lah aku tok kon lunga kok. Sing kon lunga sapa? Lah mau ming ngono mau sapa aku? Iya. Neno alus manis tur merak
suarane meh padha sriuning. Lah iya. Neno. Masuwikan kula golek isi podang golek isi podang kuning neno ibu bunga hatiku lelo nyanding bisa dadi tombo mangga esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran kanggo goleki sing tak sayang mubeng miturang goleki ora krasa esuk awan nganti bengi
Podang kuning jan apa-apa saiki dadi lagu ya, Nok? Iya. Podang kuning. Maune diawali saka cecak rawa kuwi ya termasuk manuk. Iya. Aku esuk arep gawe trotokan gacor. Wah iya. Tenan aku wis matek aji gawe lagu wis. Ya, trotokan gacor aja kuwatir, Nok. Ya. Sok tak pasarke, Mak. Wis pokoke tak karang dhewe, tak rekam dhewe, tak dol dhewe, tak tuku dhewe. Ha iya. Padha wae ora semebar ya. Ayo tak nggo bar ya. Ayo tak nggo dhewe kok ana mingan. Ya. Yo, kita tampilkan presiden kita yang penuh dengan kegemukannya. Iya. Mbak Tatin, monggo jumeneng Mbak Tatin. Nah, wah edan. Kaya putri Indonesia kae lho, slayere dicopot sik delehke terus jumeneng. Ye, medun kowe ngoreke jagat kok. Iya. 5 skala liter. Iya. 5 liter. Oh, 5 skala liter. 5 apa? 5 skala liter ukuran gempa kuwi lho. Oh, berarti urung tsunami. Aja nyuwun wingi wis gempa Banten wingi muga-muga ora ana apa-apa. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Ki nembang apa lali janjine apa-apa? Ya. Terserah kowe milih. Heeh. Milih niku wonten apa mawon? Warna-warna, kowe arep njaluk apa? Asbak ana. Ki kesenenganmu, nya. Kok kesenenganku? Jebok. Padha sapi. Ha iya, sapi sak kowe iki wis jelas payu sok Idul Adha. Lah iya, wis aku wis aman kok wis tak tutup. Apa kondangku si kondang-kondangke Tatin wis tak stop lumantar YouTube. Iya. Wis tak siarke Glotin iwake iki weruh ora kowe? Iya. Ndekno soalé aku nek karo Tatin terkenal dunekke dalang pelit, dunekke dalang cetil nek nyuga wiyaga ming gule kobis. Iya. Wingi dek nyoba gamelan kae wis tak share nang nggon penonton YouTube. Tin, iki apa? Mripate didelokke iki apa iki? Iki iwak apa udu, Kang? Terus dek ming meneng wae rasa komentar. Iya. Turah kok ngantian wong 40 we penabuh 26 sinden 12 we tak beleke pitik 6. Wo. Nggon aku siji ngene tanggaku 5. Mo. Pitik apa ta kula ora ngerti pitik lho wingi. Sing diglepungi kae rasa gawe masalah meneh kowe. Glepung apa wingi glepung tok kok. Wah ya jan sing ngono sing mati rasa cangkemmu. Lah kok lha oh tangket kancane wis do mangan nganti dok. Ngono. Saking enake kok. Lah ya baten lho, alhamdulillah iki dalange ya sidane nyuguh iwak. Wis tak pangan sebulane lah endi iki glepung tok ana. Kok glepung tok to? Mati rasa iki cangkemmu. Bro sik ora tau mangan iwak ki lambemu sing ora tau mangan iwak. Ha genah iwak pitik kaya ngono genah. Pupuhe ora tak petil karo dodo mentrok. Tengen sebelah pundi ta? Ning ngarep kae lho. Aku mung weruh gudangan wae asine pol. Oh pancen kowe iki iblis tenan. Lah wingi gudang ta? Gudangan asine pol aku ya ora komanan kok. Lah dadi kula. Oh greh ming sithik nggo rebutan karo sinden-sinden. Lah wi greh barangnya aku ora weruh nang endi. Greh. Ayo. Ayo wis ora catok bahas kok aku elek meneh kok. Iya. Aku nganti diarani dalang gule kobis mangkel banget aku. Iya. Ana sing komentar barang nang Facebook ana, "Pripun Pak Sino kabare gule kobis ndasmu kuwi aku." Ya ora apa-apa. Gara-gara lambene sinden siji iki ya, Mak. Heeh. Kira kowe nyolong rotiku tak nggo sangu ning Gresik mau bengi to. Ya ben nek ora dicolong iki mung arep dipangan dhewe. Ha apa? Aku udin kowe ndek sangu ora? Sangu, Pak. Njaluk sangune aku ora mangan sego iki, njaluk rotine. Oh nggih. Bareng tak buka tak iki rotiku kabeh. Roti suguhan. Wah, mula kok ludes. Mula kok latihan kok gawa tas ning jerone tas gedhe dilempit. Iya. Jenengan ki ya ngewohke. Apa? Dhuwure buku bur ngisore tas gedhe. Ngewohke meninya iki rotine ada dipangan ngono ki. Basan digawa saiki muni digawa. Lah kon piye?
Nembung ora apa-apa to wong Jawa ki tembunge, Pak niki kula betane sangu teng Gresik. Ya ora apa-apa lah aku kok mau esuk njaluk roti kuwi kok isih tak wadan. Lah ngono sing maem sapa? Lho, aku Jenengan ta? Ayo bali nang jenengan meneh kok. Aku ora sida menggawake jenengan berarti. anjuk ngapa njaluk ijol ya. Jaluk ijol ya ora apa-apa. Apa? Oh, kowe ngunek-unekke dalang ki efeke kaya ngene iki. Iki azabe dalange pelit. Asap dasmu kok. Dadi angine bantre ra umum iki mung bahas roti lho, engko ora bahas liyane. Lah ya men kok ya aku soalnya mangkel kok. Ya mergane oh iki kebangetan kok ya. Ya ken biyen aku selalu Wiyaga ki nomor 1 mergo Wiyaga ki kancaku nyambut gawe. Aku ya ora bakal iso mayang apik ngene tanpa kanca-kanca penabuh. Nggih, mulane disuguh sing enak. Ora meng gemak dijembek. Nek wingi iki wis do muni istimewa, sing rusak iki cangkemmu. Apa iya? Kowe iki wis ora tumpeng lho. Nganggo tumpeng pinggire gudangan Iya, kae. gudangan nggih. Apa Bener. suwiri iwak. Suwire iwak aku ora nemu. Ah berarti kalah dhisik karo sinden-sinden iki. Kowe nyiduk dhisik ya ora gelem, gawe wis tin kok ndak selak iwake entek. Gampil mengke engko bareng entek ming cangkemmu omong wae ndak. Kula meng komanan gudangan we asin pol kuwi wis niku tok. Ah mbok ya dilongi asine. Lali ngelongi piye? Ayo carane dikum lagi dipangan. Pajake sapi. Kok nyenyengit ora? Iya. Senengane kok. Nek asin iki tandane arep njaluk rabi. Sapa? Nek asin. Sapa? Asin gawe sapa? Sing gawe rewangku. Oh berarti Rewangku wis umur swidak kok arep njaluk rabi iki. Mbak menawa gelem karo sing ngrebat ki. Iki tuwa ya arep. Nek sing ngrebab ki pancen ngomong wong tuwa kuwi. Iya. Yo. Ayo lali janjine dibawani. Yo. Wis rasa dadak mbahas kuwi. Sing mbakku aku wis mbuktekke nek aku ki wong tanggung jawab. Oh ya pancen ya bener kaya mah. Sesuk menehi dinyatake. Wong aku yo nyatane yo mangan iwake barang wong tak. Kula blas lho. Blas yo sak karepmu wong sing penting aku wis nyuguh. Perkara kowe ora mangan yo sak karepmu. Sing penting aku ora wis nyuguh. Hah? Nah, tenan ta. Napa, Pak? Wis ora apa-apa, ora apa-apa. Sing penting aku Ora usah tak omongke piyayi penonton iki saiki wis ngerti nek kowe iki ayu ning bodek. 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 Lah nyatane iki mau aku omong seru ya kowe. Iya, wong wedok kok. Lagi krungu ning jelaske, ha, ngono. Jelaske piye ya ora krungu kuwi kok. Krungu. Krungu ya, Mas. Wingi jagongan karo aku ana swara bledek banter banget ya iso komentar bledek sakniki lirih-lirih ya, Pak. Aku batinku cah iki jeneng budek iki aku. Wong aku njundil kaget kok kono ming mak pletik-tik ngono. Sing wingi ning kata. Wayane. Nah, ngandel ora. Lah niki ngomong apa? Lho, lah aku muni lah iya ngono kok Napa nggih? Ha iya kok iki bosok. Iya. Lali janjine dibawani. Nggih. Apa saka dina Minggu naik delman istimewa. Iya. Ora kuwi senengane getun-getune sing ngarang-ngarang ora. Lu ngarang ki anggepe angel. Iso nek iso pancen iso ngarangan ngono. Ono nek Ciloko. Sekarang sing Mas Geter. Iya, Mas Geter sing gender kuwi sing ngarang bawane lah. Yo aja nganti kleru cakepane. Lah napa nek kleru? Apa iki ndak larang iki? Piye? Piye ngopo? Omong apa? Aku kira omong apa-apa meng gawe wis gek dimulai ngono kok, wae. Lah kaya omong Ora wae kok ora. Dina Minggu kang tak anti Dan iki nyumetreke rokok iku angel ra jamak-jamak. Kene tak sumetke. Pak, Waduh.
Ayo nggo dagelan ki ngene iki kok ya. Senengane do mbedhe. Ah iya. Keng napa? Keslomot. Napane? Rambuté alis lho mak kritik-kritik. Oh tak kira nganune. Oh kuwi cangkeme elek to. Napa lho? Nganune iki diomongke. Lambene. Sing jeneng nganu kali basa Jawa nganu iki penonton pikirane wis tekan ndi-ndi. Ha salah sing. Ora jasa nganggo tembung nganu. Lah apa? Ayo oh tak kira nek bringose upamane ngono. Ora ndek brengos kok. Ana wae kok mung tukul. Dikerok apa? Ha iya ben sak karepku arep tak kerok sak karepku ora sak karepku kok. Wong nggonamu tok keroke ora ngomong aku kok. Lanti aku ora ndek brengos kok. Ayo mak aku mung ngomong kok. Ora ndek brengos ya ora tak kerok. Ya ora. Iya wis senengane. Aku rasane kaya omongan lanang padha lanang ngono lho nek dadine. Ben ngapa nek dikerok? Ya ben apik, bagus kok ya. Kene tak semetke. Gah. Lah ngapa? Mos. Gah ora. Mar tok nyunyukke cangkemku mesti. Gak ngerti. Ya mesti. Nun sewu Pak ngono iki. Oh. Iya. Ya. Tina asline nek gelem ngrungokke no. Iya. Sing lucu kuwi ora mung mlimbuk cangik lho. Kuwi agaku nek komentar lucu-lucu. Cinten to? Oh agae sik ngenong kae. Mene piye? Mbah aku ora wani ngomong. Pak Parjo. Oh iya kae jan. Edan. Edan. Heeh. Mau mbok mau esuk bali saka Gresik ki ya bar omong lho. Ngono jeneng dalan tol kuwi ya ngono kuwi ya. Ora. Bocah iki lho, aku tak lirik iki cah iki bar omong kok. Mantuk-mantuk. Engko kula nggih tau pas bareng niku. Batinku Pak Seno kok nggo macan to iki ya. Bulane sing ngorok kae. Sing ngorok Parjo karang ya. Ha sopire wedi kok. Mobile dinggirke iki mesine rada nyuwara ya Mas. Dudu iki lho cangkeme iki. Wis lakokno to dilakokke ngono. Ngandel ora. Iya. Siji ngejak sing ngenong, loro aja numpak mobil ngejak sing dolanan lampu iki lho. Cinten. Kacamata ngedep gong beri iki lho. Lah napa? Engko montormu bane kaya keseselan krikil. Kok saged? Nek turu tek krotek. Apa untune ya? Nah, aku nang Jakarta iki ya mandeg gara-gara kuwi. Iya. Ya melu aku melu sak mobil, ya melu aku nggo kanca greneng-greneng. Liwat ring road kono Colomadu kono ya. Aku Ron Baron, sopirku jenenge Baron. Ron, no Pak. Bane ketoke kaya ana pakune iki. Napa nggih? Medun aku cah loro ku ora tak gugah. Tak dileki ora ana ban papat iki terus tak buka jendelane. Oh iki apa ron pakune? Temu di Pak, ning cangkem iki apa? Kok ora dituthuk wae. Ajane wis goleke watu ro baron iki. Aja aku ngono, ndak lara. Iya. Mangga. Anane picersa Apa romansamu sindan-sindan iki ora ndek ciri kok. Duwe ciri kabeh. Nek takon aku ki nek do turu do tak cek kok. Tak takon. Anu numpak bis gedhe kae nggris tengah wengi perjalanan aku mesti mlaku. Tak delok iki turune cirine piye. Prastiwi kae nek turu ngene iki. Mosok turu kedep? Takonono kowe iki meneh sok mlaku-mlaku. Berarti ora turu nek kedep. Kaya ngimpi medeni lho.
Jejere kae keneke kae. Mbak Ayu. Wah, kae elek meneh kae. Lah no. Iki nek wis ra mingkem blas. Milih ora? Heh? Kanggo milih ora? Sapa? Niku. Ora, nek ku ora tertib ngono. Wanggere kene didempekne. Kaya Amit Sewu, kaya silit pitik areng ngendhok kae. Lambene. Nek neti mesti nek turu ki mesti kok ora menggok barang kok mesti ambruk lho. Iya. Kok ambruke nendi? Ayo mbok. Apa nengen? Wong nek kudune nek menggok ki lumrah terus nengen ya ambruk kiwa. Menggok nengen iku ya ora bisa lurus barang ya. Aduh. Nek kowe karo Ayu kuwi wong lemu wis tobat. Apa anggere mlaku iki ya cirine pancen nek Tatin ki nek turu ora iso didelok mergo ditutupi kacu raine. Nek anggere ngolet ngono ki bus. Apa bus? Pindah nggon bus. Mbok ora ngerti aku ah. Arep tak tileki ya kowe nesu engko kok ya. Aku ora nggawa kompresor ya. Klokok. Mosok klokok. Ya nembangke. Pinter golek alasan. Pinter golek alasan. Lah, ya nganggo ya ben yo sinden ki butuh kemayu kok sono ndo dicempaluki to. Pinter golek alasan. Men merakati kok ya. Iki mergo adem dadi malah alasan iki. Ben piye ngandar-andar angen dukor aku wis ora aku ya kapusane. Tong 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 tok. Tong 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 tok. Tong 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 do meneng aku tok dhewe. Ya, mula diapalke kendangan. Aku ya kapusane. Nek kowe wis kulino kowe. Biasa kapusan. Kan aku karo sing ngendang urung cocok e. Urung cocok. Ah sesuk suwe-suwe ora cocok ngono ya. Kudune privat iki ya. Mana kowe iki aneh-aneh ora. Lah pripun? Aku iki sing nglatih aku kok. Nggih napa? Lah kok ora cocok? Ayo karang sok bigdae sok nyalahi prosedur. Dadi kudune tang tung tang ngono diganti tang tung. Kuwi padha. Diwalik berarti. Hitungane kok Diwalik. Heeh, kudu. Lah Aru. Trandung, dendang, taruh. Trandung. Ya kan diwalik. Padha, hitungane kan padha. Iya. Ya, mangga. Jancane kowe ning Mbak Tatin wis kepareng ngaturake. Ya. Jumeneng Mbak Tatin sambut berdiri Mbak Ayu Purwalestari. Ya tampilkan dari. Monggo Mbak Ayu Purwalestari. Salah gugur pahlawan. Iki senengane ora kok gugur bunga ora. Ayo jumeneng.
Ma. Ngadeg ayo kok. Lah wong sepate elek kok. Sritenan nang tasih